Jun. Iya, Bi. Nongki. Yo. Posisi. Oh, yo aman. Yo siap. Yo aman, boy. Oke, guys ya. Tebe. Yo. Yes, tak boleh, udah baik. Aku duwe barang sing luwih apik saka iki. Tunda. Iki barangnya jamin bergacor. Dewian, wajahmu kok ketok susah ngono to, Hem?
bener. Kowe iso tak percaya gak? Dewe iki wis kenal suwe lho. Kowe kenapa? Meh cerita apa? Ber. Aku ki pengen jujur karo kowe. Iya, Ham, piye? Tenang no sik awakmu. Tak rungokke, tak anteni ning kene. Jadi selama ini aku ini ngakuin narkoba. Aku pengen mandek. Gak pengen mati kaya kanca kuwawan gara-gara barang kuwi. Ham, aku ora ngerti ngopo kok kowe nganti kaya ngene. Tapi aku percaya, Ham, angger kowe meh berubah, iki urung terlambat. Ayo, Bar. Aku pengen berubah. Ewangnya aku.